Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Mboten, nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe gedibal, kowe ki wong elek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampeyan aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe meno. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Alah denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok piye ora? Samane ngunanae karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Mangagung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Madyapada prapteng delahan Koko Prabu Ndhuwarawati salawuh paduka ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangistung karo wayapta jagat nun inggih Yayi sakalangkung bombong raos sing manehipun ing Ngaraka ing Dwarawati dupik kula tampi timbalan Paduka Yayi Prabu Ngamarta asung paseganipun Paduka Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manah namung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen jeng ngandika lenggah. Koko Prabu Ndharawati kawula klon Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngaraka ing Dwarawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Prabu Darmawaji. Miwah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa ing Mandura jagat wasisaning Bathara Wayapta jagat Pathik Indra Jaladewaku Yayi tansah pinangangi kawidadan niring sambikala sawanipun ing Ngaraka ing Mandura tansah pinangangi kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna mboten manggihan setunggal menapa sowan kula wonten Praja Ngamarta dinten sakmangke menika namung keparenga ing Ngaraka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ing Ngaraka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma kula pundi nggo jimat paribeh gayana ing kasantosan mboten langkung kaskecakno anggen jeng ngandika lenggah Koko Prabu Mandura kawula kula Yayi sampun boten kirang prayogi pisawanipun Ngaraka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Wah Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku Dimas kadangipun Kakang Werkudara ya siap diatur bekti karo pun Kakang wis ndak tampa akarya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat bule kakangku aku ngaturake basaku katura Baladewa kakangku kadangipun Kakang Yayi Werkudara ya siap di ngaturake bekti karo pun Kakang wis tak tampa kanthi legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana Bratasena ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayoga nunggonmu lenggah Werkudara ya kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ya Werkudara kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Mandura
Koko Prabu, nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Baladewa. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana ya Janaka. Wis ndak tampa sira ngaturke bekti karo pun Kakang pangestunipun Kakang Mandura Tampanana. Kula pendhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Mugi kasih cakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura. Ya Arjuna kaya wis ora kurang penak ya Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Mandura. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk, Koko Prabu sembah bekti kula ngatur. Ya kembar ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kembar. Ya Nakula Sedewa. Ndak tampa sira atur bekti kalipun Kakang. Ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe kasantosan Koko Prabu. Mugi kasecakno anggen jengandika lenggah. Ya kembar kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ing Ndarawati. Ana ing Datul ya Praja Ngamarta dina samengko iki kembar. Koko Prabu saestu damel gagap gugup guragapan raosing manah. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna menapa wigatosipun. Nanging menawi wadi tumraping para kadang tuwin sentana. Monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing saklebeting kedaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma. Yayi. Wale-wale menapa? Semanipun ing Raka Ndarawati titik lenggan sak mangke ingkang sepisan. Sejatosipun tuwi dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur Yayi. Dene kadang-kadang kula para Pandhawa tansah kinayoman dhateng barokah Hyang Mahanasa. Pun Kakang nderek remen. Koko Prabu sedaya awit berkah paestu paduka Kanjeng Koko Prabu matur sembah nuwun. Dene dungkap angka kalih. Kedarang-darang suwanipun ingkang Raka Ndarawati prapteng Praja Ngamarta dinten sak mangke menika estunipun mugi andhadosna ing kawuningan. Sawanipun ingkang Raka Ndarawati dinten sak mangke nyuwun kawelasan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa wondene legeng kawelasan menika kala wau. Mugi paduka Yai Prabu sak kadang wonten sukalaning penggalih amadangi pepeteng ingkang tumanduk dhateng Praja Ndarawati. Mila sowan kula Blakasuta namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng mring kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandang yang sinandang dhateng Raka Ndarawati menika Yai Prabu Darma Kusuma. Sewu-sewu kalepatanipun ngrayi tadah wadana Koko Prabu ngantos kejut raosing manah kula. Dene paduka paring dawuh rawuh paduka wonten Praja Ngamarta nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Ngemuti bilih paduka menika pengayomaning para Pandhawa, paduka menika pujangganing para Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarusan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene sak mangke paduka paring dawuh bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Kula nuwun sewu Koko Prabu mengku swaraos ing kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu. Yayi wonten timbalan ale-ale menapa? Estunipun sampun udakawis tigang candra etang kelenggan dinten samangke menika negari Ndarawati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndarawati kados ketaman pegebluk kathah para kawuling enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula ngrawuhaken para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Nalika semanten kula rencangi sare nalite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbat. Madyaning prihatos kala wau pun Kakang nampi sasmitaning gaib. Inggih menika sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Ndarawati. Mekaten Yayi munggah menapa ing dadosan wonten Praja Ndarawati. Lho napa Yayi? Boten marah-marah pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan boten nanging sanget boten nginten.
ing wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun rawuh wonten Projeng Mandura sarwi tawang-tawang waspa sareng kula dangem menawa sababipun dene Kresna sowan dhateng negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa Kresna tuwuh matur purwa madya lan busananipun tinampi dhateng Ngraka ing Mandura. Nuwun sewu mboten nama kula badhe ngetingalaken labatanipun Yai Kresna menika babar pisan mboten namung jagat menika sampun dados paseksen bilih antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kalih kaliyan ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak para Pandhawa nampir ribet Yai Prabu Ndrawati saged ngudari ribet menika kala wau pendak-pendak para Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati saged ngudari pepeteng menika kala wau mila sampun satrepipun menawi Yai Prabu tumunten paring pitulungan dhateng kadang kula Yai Prabu Ndrawati kula inggih menawa dados saksi tama aturipun Yai Kresna bilih negari Ndrawati dinten sakmangke ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada wondene sagedipun waluya nirmala temajati namung para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu botripun kadang kula ing Dwaraka inggih Koko Prabu namung kula nyuwun pangapunten gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak nanging klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganing para Pandhawa mila menapa dipun kemarangaken kula nedya tetarosan langkung rumiyin kadang-kadang kula para Pandhawa menika langkung prayogi Yayi sumangga latri andangu dhateng kadang paduka sekawan cacahipun Werkudara nggih ora usah dadak nganggo lidah sinambung pun Kakang ngaturake apa kang dadi wigatine Koko Prabu Ndrawati Siadi wis midhanget dhewe piye Dimas miturut panemuning Siadi Werkudara wah yen pancen Werkudara dadi srana waluyaning Projeng Ndrawati nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung njegur segara aku ora bakal selak waton dados sarana waluyaning Projeng Ndrawati semanten ugi kula Koko Prabu nadyan bebasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe silak waton dados sarana waluyaning Projeng Ndrawati semanten ugi kula Koko Prabu nadyan kadhawan mlampah ingkang tebih kula mboten badhe silak waton dados sarana waluyaning Projeng Ndrawati nadyan kula kadhawan beto barang ing awrat kula tartemtu sendika ndherek waton dados sarana waluyaning Projeng Ndrawati Koko Prabu Koko Prabu paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang matur sembah sewu nuwun ing tanpa pepindhan ing mekaten tumuli kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang boten badhe selak Yayi wale-wale menapa sawanipun ing Ngraka Ndrawati menika mituruti dhateng Sasmita ing Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu botripotipun ing Ngraka Ndrawati mungla mudos ing kawining nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma nalika semanten dupi midhangan sabdanipun ing Ngraka Ndrawati tuhu Narendra ingkang wicaksana wasis parandening mangke kandhek wonten ing pengangen-angen kanthi ingkang rayi Lurah Bagong ingkang mangtun pancak pancaniti minggah Datulaya nyerpepeh pindha sata matarangan makarya mbang para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir jalu-dalan minggir Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sada pangandika paduka menika kadidene sawanipun Panakawan Petruk Sumawana Bagong ingkang sowan wonten Projeng Amarta Koko Prabu jagat pasisaning Bathara Wayah tur jagat kalersan Yayi nanging dipun menapak-menapakno Petruk menika Panakawan paduka Yayi Prabu menika abdi Ngamarta mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun sowan ngabiyantara ngersa paduka Yayi Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk Koko Prabu kasinggihan mekaten mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta menika sajahipun ngemu wigatos Koko Prabu nggih Petruk sowan wonten negari Ngamarta Panakawan Petruk lha iya pun Kakang nggih wis weruh yen Petruk wae genep tata kramane ngandhake ento Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama saiki sawangan to iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki lah ing atase munggah kraton kok nganggo training
nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi ora nganggo sarung ora nganggo kathok sak piturute apa pantes Kresna Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem paduka mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi tumanduk dhateng Panakawan Bagong wekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong nun kok ora nganggo klambi ora nganggo sandangan kaya kakangmu teles teles piye karang nggih nganu kudanan terus kula pepe ha niki mau dijak kali Petruk terus langsung budal antene nggih ngenten niki karang wong ora duwe sinuwun mboten mboten napa-napa sing penting kula niku ora colong jupuk kula ora tumindak ala arepa sandangan kula elek kaya ngeten sing kuwi gati rak pokoke kula tumindake apik lho lah iya aku ya mau ngandani yen to nganggo tata krama nggih nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih ya wis ora apa-apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandani nganggo ingkang jangkep nune nggih ngestakaken dawuh Yai Prabu wonten timbalan Koko Prabu dumunten katimbalan nama wigatosipun Petruk dene sowan wonten negari Kamarta menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae Paduka Yai Prabu kedang legahi bawa laksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening kawontenan praja ing Ngamarta kedahipun Petruk dipun emutaken Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kepareng lenggah ingkang langkung prayogi Panakawan Petruk sawise satata nggonmu ngadhep ngarsan ingsun padha raharja sak praptanira Panakawan Petruk nunamit pasang Kalimantabi tinebine ngilodoni demawahing tawang-tawang linepatna ing tulak manusinuwun lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung Panakawan kula menika namung batur kula menika namung kawula andhap panggenan kula mila menawi wonten kiranging tata krami kiranging ngganggu nyuwun pangapunten sinuwun nyuyu Petruk ora dadi ngopo wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Panakawan ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun amawakana kabagyaning gesang kula iya Panakawan Petruk prayogakna lho niki sanget anggen kawula dadosaken jimat Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana Panakawan Bagong kula pundhi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula iya Bagong prayogakna nune nggih sampun boten kirang prayogi pisuwan kula Petruk kantong bolong padha raharja sak praptamu sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk pangestuku tampanana Petruk lho niki kula pundhi nggo jimat paripe Panakawan Bagong padha raharja sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den iya Bagong pangestuku tampanana Panakawan kula pundhi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Panakawan Petruk padha raharja sak praptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong padha raharja sak praptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya prayogakna nune nggih sampun boten kirang prayogi Petruk dalem Den slamet tekamu wilujeng bekti kula kunjuk ya pangestuku tampanana nune nggih Bagong dalem Den slamet tekamu pangestunipun wilujeng prayogakna nune nggih sampun boten kirang prayogi Ndara Panakawan Petruk Bagong padha raharja Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk iya Panakawan prayogakna Panakawan Petruk lan Bagong padha raharja Ndara Kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk Ndara Kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk iya tak tampa prayogakna Panakawan sampun boten kirang mriki pisuwanipun ngabdipun Petruk Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun mono gage matura sowan moning praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar yen pancen diutus dening bapakmu Semar apa wigatine yen pancen saka karepmu dhewe duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning bendara sampun marangaken matur sinuwun iya wis ndak keparengake matur sembah nuwun namung sadèrèngipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah
Siti Sekul binunteling ngron klopo apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur rasa paduka sanata menawi wonten cewek ing ngatur Diagem Pangaksami jar kula menika namung Panakawan kula menika namung batur kula menika namung kawula mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami Subasita langunggah-ungguh kula nyuwun pangaksami ora dadi ngopo Panakawan mono Diagem matur Petra matur sembah nuwun estunipun ngaten sinuwun sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar lan mugi dados ning kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika bapak niku kaya wong masuk angin ning waras kaya wong waras ning nek kula sawang kok kaya wong lara lire kepiye Petra saben dinten niku ming mogok-mogok teng ngajeng griya mboten mubah mboten musik monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didhahar unjukan ora tau diunjuk bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine mula suwe-suwe kula kalih Gareng kalih Bagong tumuli sowan ngersaning bapak nanjeke apa to wigatine kula matur ngersanipun bapak Pak eneng apa nek bapak kuwi duwe pepinginan nek bapak kuwi duwe kekarepan saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak mergo sing jeneng wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan biyen aku karo Gareng karo Bagong tok bula wentah ning bareng saiki anak wis padha mentas anak kuwi duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa ngoten niku bareng kula matur kaya ngoten niku bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan iya Petra nggih krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong ngene le jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora luwih-luwih aku mikir kulawargaku mikir-mikir anak-anakku ora wong anak-anakku ya wis mentas kabeh ning kowe ngerti nuwun sewu lho kula menika ngoko mergo kula nirokke suwantene bapak iya Petra ora dadi ngopo ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi mergo aku gelem didapuk dadi menungsa. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong, duwe kewajiban momong para satriya ing ngatetengen ati suci pepayung budi rahayu. Iya, Panakawan. Aku momong mbahne Pandhawa wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa sebab Pandhawa ki pepethinganing para titah pepethinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Dilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja. Kawula uripe padha ayem tentrem matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula ngamarta jaman semono kondhang negara ingkang panjang kunjung kalukengrat ing bab apa-apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Iya Panakawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, "Lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondhang negara kebak katentreman, biyen kondhang negara kebak karukunan." Ning saiki tontonen kawula Ngamarta sithik mboko sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang Ratu Gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus nggugu sakarepe dhewe. Sawangan kabar sumebar ngendi-ngendi gejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwih-luwih mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Tru. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae,
Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Merga ana jarak ing antaraning kawula lan Ratu Gustine. Ratu Gustine ora gelem nyaket karo para kawula. Kawulane ora percaya karo Ratu Gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Merga wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sawijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iya Petro, nggih. Lah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Tru. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Merga nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa ning Semar. Semar sing ngomong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembatan mujudake negara ing adil makmur warta tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti Ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Saderenge kula matur kata-kata kersanipun Bapak, Bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik. Saka emas mutiara jamrut hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak matsinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ora ana rasa diya-dineya, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki embane kawula uripe kaya ning kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Limasada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Merga Pandhawa tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa tak kanthi nyawiji karo para kawula. Merga kawula kuwi ora perlu dinahi dhuwit, ora perlu dinahi brana picis, ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pengarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki atine dening para pengarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa, panjenengane mesti bakal sengkut gumregut mbangun negara. Merga wis rumangsa digatheki karo Ratu Gustine. Mila sowan kula ngersanipun Sunan Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang angka kalih nglulusaken gegayohanipun Bapak. Inggih menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Limasada mujudaken negari kang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro nggih. Wis rampung, Gong. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya. Menawi nganti Sinuwun Darmakusuma kersa rawuh ning Karang Kadempel, awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa. Merga ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diaturi rawuh ning Karang Kadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabejiyane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten napa-napa, mboten masalah. Langkung prayogi taren. Merga menika mujudaken satunggiling pirembagan supados samangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok, menika ya ora bakal mlaku.
panjenengan kali Ndara Werkudara pun mathuk pun gathuk Ndara Janaka ora mathuk niku ya ora mlaku. Mula 5 cacah menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Werkudara, nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayuhaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodipati kepiye? Rasaku kian gunung sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe labuhane tumrap negara Ngamarta. Turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang praja Ngamarta. Barep kakangku, ayo budhal dina iki. Iya Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro dalem den yen pancen bapakmu mbutuhke Prabeya aja metu saka bapakmu Madukara Usungana bandane ora bakal aku wegah waton bapakmu kasembadan bangun kayangan woning praja Ngamarta. Petro matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun? Petro aku ya sarujuk. Petro yen isih kurang Prabeya yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werkudara sarujuk, Ndara Janaka mathuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kepareng paduka tedhak dhateng Karang Kadempel benjang menapa menawi saking pamayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Kusik Petruk sabar sawetara. Iya, sebabipun ewuh kaya rasaku, bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Lho, Sinuwun Ndarawati. Iya. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Ana Petruk, wigatosipun wigatine tanala kejaba nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Mongko rawuhe luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka Jamus kelima sada kinarya usada negara Ndarawati dhisik. Samengko tumuli tak boyong marang Karang Kadempel Petruk. Oh. Gom, Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklustimbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang wredane para Pandhawa. Gose. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Arga ngapae? Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Piye? Monggo awake dhewe sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nglungguhi Bawaksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sing matur, gentenan. Gentenan, wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora iki mung genahke kok. Nek ora tak genahke ndak rampung-rampung. Ya. Oh iki goblok kok terus. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus kelima sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati.
ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu, kanggo tumbal Ndrawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula kula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan ning niki kula entuk ngrembug perkara sinuwun Ndrawati napa mboten? Ya wis sakarepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek mboten apa-apa, kula nyuwun palilahipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu, Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu. Niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung sinuwun. Nalendra lenggah siniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Saniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sak urawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ketaman pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun besok karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndrawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndrawati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah, ora Titis Dewa, ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi ratu Titis Dewa lho. Lah niki enten niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lair tok, morat-marit negarane. Saniki ketemune ngeten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu, jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan. Nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedurungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedurungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggali babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Limasada digawa nata Ndrawati, digawa teng negara Ndrawati. Dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Limasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Limasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Limasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampeyan mboten percaya, mboten cilaka? Iya Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar
Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karangkadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo Pustaka Jamus Limasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek Pustaka Jamus Limasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mangparingke Sinuwun Darawati menggo tumbal wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Limasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten Sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mangparingke Sinuwun Darawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke Sinuwun Darawati napa apik mangparingke Bagong? Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mangparingke Kresna nggih mangparingke Kresna, nek apik mangparingke Bagong nggih mangparingke Bagong. Ning nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karangkadempel. Ngoten mawon. Ngatos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjal maning menungsa sing niate mengar gawe rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengar go apus-apus. Wah, sampean cilaka. Yakin niku. Kula mboten gawe-gawe. Harus mari jajalan syukur taning bawuh iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho. Kowe ngunek-unekke Sinuwun Darawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu? Anggo ngopo aku nesu wae karo kowe? Dewangi terus. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku andi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur lho ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere. Kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wong batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wili kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Darawati kowe adikku lanang. Terus. Wah, aku diwangi terus. Aku suwe-suwe teratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung ngreske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek Pustaka Jamus Limasada niku ajeng dipetha teng Darawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih ta? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake Pustaka Jamus Limasada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten, nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia, aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe Gedibal, kowe iki wong elek nyolok mripat, dosa, Mas. Tandane dosa sampeyan aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe menawa. Untal dasmu sisan. Kok ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Alah denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok piye ora? Samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru.
apa kaya ngene iki dianggep salah. Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi. Kula tak takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tangger iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo nang cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku kok. Lho, ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki lho, men aku marem lho. Emoh, oh setan iki. Ora gelem muni to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani jajane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semar arep bangun kayangan iki Semar iki derajate apa jebak aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iki, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu wae. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sakune-uneke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhiangkrang sila tumpang ning kursi iki mergo tak coblos, mbaya sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku pira takon dadi tim sukses. Karo to janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak nehi toilet. Kabeh ya ming telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Gong sabar, Gong. Ora sabar, ora ngene iki. Ora wedi lho sawa-sawa terus. Ya wis. Aja tak eleke. Ya. Aku ngelek to. Lah ya engko gampang. Kanggo bengok-bengok sedela wis teng krujuk ya Mas. Ora sang bengok-bengok ora. Mau mangan urang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekan gunung saiki kuwi Bali. Nun, saiki Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendowo, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glandang nenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe punane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arep sampean duwe nenggala, arep sampean membanggakan bahwa apa Gong? Bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean. Ning ampuhing pusaka, ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jalo piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu ning wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengku sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kan ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkolmu ora. Angkeme ora. Wah. Ngono kok ora di karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sakranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estaaken dawuhipun. Para parswane jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa.
cecok kowe wani karo Baladewa. Wis saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun layangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong mlarat kok bangun layangan ki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Bong, nganggo sopan le. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Tru? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Ame Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Tru. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima lho. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ngono. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. Iya. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngono iki aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Nek ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ranggo basa nang karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih seru pokoke. Ana seru volumeku tak gedheke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur ya. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Mugi ora dong kok dane nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak iki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngunake bapak iki wong kene. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen iki disingitke nang Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu nang Widara Kandang. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Mbok yo sadar diri. Kowe iki asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku ora goro, ya, Tru? Heeh. Wis bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sermu piye aku tak takon? Lho, sermu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Kok santai tenan kowe.
tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh disandel kok malah buka toko besi lah ya seneng malah ora. Ayo ngopo iblis? Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sebelum kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nete. Metu Jawa, gelandang negara regane Adipati. Ayo, ayo, ayo. Lho, Gong. Kok balik meneh? Aku meng nyaut cagak kuwi mau apa? Set ngubeng ngono wae. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham? Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsu Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur. Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis 11:30 Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah ning kono yo. Koko Prabu mboten kinten bilih kamuntranipun praja Ngamarta tumunten kados mekaten Yayi. Malah kula menika estunipun lingsem dene Koko Prabu Mandura lah kok nglanggati pikajanganipun para Panakawan. Kepareng paduka kados pundi menapa kliranana kula medal Jawi ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos kalimputing patrap. Inggih Koko Prabu kula sumanggaaken. Namung kula suwun sampun ngantos dadosaken pasulayan. Kula nyuwun pamit Yayi, Koko Prabu sembah kula ndherekaken jengkar paduka. Pun ngakang ora kepengin yen to negara Ngamarta dadi pasulayan. Mula Dimas matur marang pun Kakang, sapa ingkang pantes nampa pustaka Jamus nyang jimat kelima sada. Aku percaya marang kabijaksananing barep. Arep mbok paringake Kresna kuwi ya kabijaksananmu. Mbok paringake Panakawan kuwi ya luwih prayoga. Monggo aku percaya marang barep. Nanging saora-orane Dimas ndak suwun paring ngatur kelawan pun Kakang matura kudu penging katindakake supaya aja kongsi kleru nggone pun Kakang maringake pusaka. Barep kakangku Werkudara piye? Gandeng iki mangsa kala wis ngancik bedhug tengange nglakonana panembah ing wanci bedhug. Sawise nglakoni panembah, wah, bareng kakangku ndak suwun ngucapake asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti entuk wenenganing sing gawe jagat. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara pun Kakang ngaturake panuwun kanthi cara mengkono pun Kakang percaya lamun Gusti bakal paring pepadhang tumraping negara Ngamarta. Kula kinten menapa dipun ngendikaken Kakang Mas, kula rumaja lan kula mathuk Koko Prabu Arjuna kula wonten paring adhawu. Tatenan para wadyabala lan kawula aja nganti engko wedha kasempyok ing aradan. Werkudara, nggih. Siadi metu njaba. Tatenan para wadyabala aja nganti ning kena aradaning peperangan. Yo ngestake dawuh. Babar pisan budana kang padha sebeng sun kundur kedaton. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Harya Werkudara. Apike supaya aja nganti dawe gegeran. Awak dhewe ngalah wae ayo mulih. Matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Tru? Ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa, Ndarantarja, Ndakarkaca, Ndarantasena. Kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sunan Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji, ora ngerti tata krama ing atase batur kok wani karo bendara.
angka loro apa ya iso awake dhewe ngalahke karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan mulai piye? Mulih matur bapak nek dhewe iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulai ngono ki rumangsamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa, Gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki nom-noman. Bocah nomi keladuk wani kurang geduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa manuta karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Truk. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Oh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Merga pustaka Jamus Limasada diasta Prabu Kresna." Terus saiki aku tak takon, "Bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora?" Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Truk. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." Semar meng mesem ning atine keloro-loro. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka kowe. Kowe ora iso mituruti karepe wong tuwa, anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwih becik mati mbangane kowe urip ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ngono ya, Le. Nek cara aku, Truk, mulih wirang. Ning nang kene bakal tekani pati. Aku trima nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati, nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala, raine ki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Nek mati wis karunane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalarut bayi wingi sore ta, Truk? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ngomong apa kau tak takon? Aku saiki rada usir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke wis usir-siran. Oh. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung 3 perkara ta, Truk? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nisra. Mati utama. Matine wong labuh bener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip. Sukmane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi mati nista. Mulai yo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petruk iki kontrakmu swarga. Mlebu ning kono tampane widodari. Ora seneng atine. Oh ya. Wis maju. Ning aku tetep wedi ya kok. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis
Rupane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Tru? Lah nyatane aku nek musuh anak Pandhawa, Ndara Antasena ngantem aku bisa ngudar arep nglawan piye? Ngene wae. Saiki ngene. Iki kok nek ana anak Pandhawa Gatotkaca apa Jayapata tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Nek kira-kira arep mateni karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Lah kuwi senengane ngono kuwi kok ora. Kok inting ora omong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Tru. Ya. Terus kene ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kowe nek kira-kira Antasena apa Gatotkaca aja tekan kene, arep mateni kowe langsung jawel aku tak sikate, Tru. Wah iya, wah iki aku seneng niki. Dadi kowe iki cangkemmu ombo iki ora mung kokean omong nih ya nyambut gawe. Ya kokean madang bareng. Iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe nek ketemu sapa wae takono arep mateni kowe, arep mateni aku jawilen tak ajahe, Tru. Iya. Tenan yo, Kong. Tenan aja kuwatir. Yo. Toto-toto Gong tak takonane ngono kira-kira arep mateni awak dhewe kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndara Antasena. Iya, Tru. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjen kepara nyata, kowe tak takoni ngaku ya, Tru. Nggih, kula mboten ajeng goro kalih pepundhing. Jenyatanipun sampeyan iku bendara kula mboten ajeng goro. Tru kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu utawa ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja nglakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mula mapanu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki, Petro. Mangkene to. Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para punden Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepunden Pandhawa mongko manuta tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu, Petro. Ayo Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara, Aduh. Wetengku lara banget iki. Lah terus piye iki? Sik, lara tenan iki, lara sak dhuwur-dhuwure barang gitu. Oh apa? Waduh, tekan pulau ngati ya, Tru, rasane. Asam lambungku munggah. Ya rasa mikir perno-perno. Kanane kaya ngene kon tak mikir perno-perno. Asam lambungku munggah tenan. Jangan ngomong aja, Tru. Iya, iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya, iya. Siap, Lunina, siap. Mangke enten. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelaporane Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-lorone niku pun mlebu teng sampeyan mangsaring sing bener sing pundi sing puput sing pundi. Perkara Petro ajeng mangboto bandanen. Petro ajeng nglebokke pakunjaran, manglebokke pakunjaran mboten napa-napa. Mboten. Ning kula tak matur apa to sababe kula kok wani karo Siwa Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, Dower niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku merga Bagong belani karo bapak. Lho, belani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angger dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Ning teng niku wonten Sila Ndarawati Sinun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyiyun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki Dower nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa? Wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk
ning kok negara Ndrawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk ngoten niku. Terus Silur Mandura duka. Bagong manusmane jajaran Sukertane Bawana kowe menungso ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong iki pancen wonge ngeyel. Terus Silur Mandura ngendika ngeten iki. Bagong kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe. Bapakmu ki wong melarat. Men gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele. Nuwun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye. Nek ngonekke Petruk ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak unekke, Antasena. Kowe anake werku dolo wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora? Aku nesu Petruk. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo dianak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula dicamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangah kula ajeng wani karo Prabu Baladewa, mboten ajeng wani. Sing kula wani niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono, nggih. Wah, nek tak hitung-hitung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa, Truk. Lah kene iso menggalih. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngoten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Mana aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Truk. Tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh ya, ora watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Oh sike. Nggih rampung masalahe kok disikat. Lho. Wis teluk kono, ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki terus ora. Iki men tanganku ku mlawe men kena wetengmu kok. Tak ora nek njawil. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garwaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Iya, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tentrek-ku to? Ono kene, ndungkrukan tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Di sing ngambayen. Anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garwaca, kowe aja bales, kowe manut wae. Atrene modar. Truk Garwaca niku otot kawat balung mesi. Uyuhe wis ndang kopi wis Gong, wis Gong, wis. Gong, ya wis. Nggo neh. Padahal kula nek dipotol sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara nguripke wong mati. Kuwi lha ngono. Anu wae kok netrel. Ah dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didadel pripun? Sapa sing aku nedel? Bagong. Kene kok kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garwaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe ora tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gedruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku lara kowe gedruk lemah ping 3. Oke, nek kowe karo gedruk kok ndang. Dune ora kuwi ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Wis Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu to? Lah
Lah ya isin aku. Ah iya. Wae dinteni nang ngene Ndara Garukaca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biar. Ah ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya wane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Dinteni Ndara Garukaca tekan kene takoni apa wigantine. Wae ora usah wedi, ku tak gedroke ping 3. Ndara Antasena jedul. Ya, Enten apa karo awak mriki? Pedro, Nun. aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih. Kowe wani karo Si Mandura ya. Oh nggih. Laras lha pripun to? Didhawuhi dening Si Mandura, Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, Nun. apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa. Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, penak awakmu. Nek boten purun wangsul, mapano. Apancat pundhak tak gembol dasmu dina iki Petruk. Nuwun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Krasdewa niku ora tau nyuarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentolo ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Lha iki wong tuwa lho. Lha iki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet meneng wae kowe. Lha iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampeyan pancen mentolo mateni Petruk, mang mateni. Lha sadedak kok kan gunem. Mang mateni mboten apa-apa. Nggo mang botol sirah kula. Mang botol den. Kula percaya sampeyan iso wong sampeyan niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau tadi dijedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan mung dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae, Truk, santai wae. Ora ngrekoso Truk. Suarane dinggu sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngene iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang botol. Mang botol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Eyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun kek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngoten niku. Merga Prabu Pandu simbah sampeyan niku arepa ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso no ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut ya. Cengelmu ya ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari jewewek lho wis metu kabeh. Ndara Garukaca tak critani terus raine saya pucet. Terus kelipat mabur ngambadир Gantara.
Wah, pinter kowe gawe sandiwara. Ah iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Dong. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Didumdil piye? Didumdil gane aku wis ngalahke loro ming kari Antarja. Tandang ngono. Aduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Ket mau ming nang burine terus ayo tro ming dolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki ming kari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ewangi nangis. Iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putula. Putula piye? Mbahne Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah, matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Ula werna-werna? Ula werna-werna. Kowe lagi tengok-tengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lare angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oper ula. Ula sendok sing paling entek-entekke go. Apa? Kowe gak sego goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh ning wit gedhi ae. Ngisore ketok iyu banget nggo nglikar kok kaya penak banget. Mun nek wong goleki kowe, omong nek aku ora ono, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jileh. Oke. Lakonane terus ora usah melu-melu, Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki gong. Kepapak bawatnya bentar bentar. Kepapak nyomong gue ngalogo. Ndara Antarja. Yo, Bagong. Aku sing tekan kene. Kowe gatosipun goleki Petruk. Kowe ngerti Petruk apa ora? Ngertos. Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ana. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Kok aku muni ora ana? Ora ana. Aku ngapusi, ora apa-apa. Aku dosa, tak sanggane. Ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu ora ana wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Suara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti. Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Nganu liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Radione kanca-kanca. Lu tau urung ta kowe? Urung. Lagi ajaran kok. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Matane Petruk? Iya. Ngopo dadak suluk barang? Men seniman nek padake. Katriku mulung mangrempake badya. Magiri runang kono. Suluk ora pethoke kok. Sing penting wani. Petruk kok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku ejo. Lho. Kok piye? Jenengmu apa? Antarja. Tundang jo ora gelem. Kon ngundang montor ngono piye? Busine nggo nendi? Ya sakar mulih ngundang. Ngono wae manut.
Petro iki kakangku, Mas. Petro iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak go ning rumah sakit. Tak infuske. Man Petro ki waras. Aku Petro diame-ame patine. Kowe ki duwe hati ora, Jo? Petro ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro? Menungsa apa kowe? Lho. Malah ngune-uneke karo aku. Tak une-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngune-uneke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mesine mergo aku wong tuwa ngajari karo Canom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane mula terus aku wedi karo kowe? Ayo Ndik, takno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ha. Piye? Ngerong mrono mrene ya. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyoh awakmu. Hargae mlonyoh awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok men disembur? Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau mandhak nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro penglibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek arep jajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demek asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwonengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadana. Waspadalah. Kenapa aku iki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana nesune Ndara Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketak-ketik? Paham ora kata-kataku? Iya, aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cethok. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyek. Ndelok, lho ki Jo, wis kuning. Iki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu, muk ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Tok apake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya bengok-bengok banter banget ae. Li ngapusi piye? Tak apusi epek-epekku ki matno, abang apa ora? Kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge memeng ngapusi kok. Aku dadi kono percaya sajake epek-epekku iso malik tenan tur ning mbah dayane apa. Mripate Antarja saya mendelik terus tamake kowe brubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya. Aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Ngono anu, wah ampuh tenan ya. Heeh. Gong, ana
ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Anggo Udu. Kae lho. Kae lho ana lho kae. Oh, ada. Ana sing pentas anggo Abimanyu ora iso mabur. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu Bendara, dudu sapa-sapa truk. Patih Mandura. Nek kira-kira nyekel awake dhewe Diajar wong loro. ya manut le. Oh, Raidan. Petro. Nggih, Ndara Pragota ya. Wah, Aja mburu celuk lambe sapa e? Bagong. Wah, setan tenan. Buaturan ditata krama nganggo trening abang leteke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api oh. Ora tau wadus meko kaya ngono. Wah, waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lemane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagong ki pancen wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayane ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Lek arep perang sok kapan. Ora getak ngono to, Gong. Man cerewet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, nggone sing guyah-guyah bandem batak ora imu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune cuma idi. Untuk marpotol apa, Gong? Hai. Kok dijabut nganggo nganggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang taleni terus kon narik cah cilik. Tau tak coba sak gusine, Truk. Gusine apa pasangan apa piye? Karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku kulino dinggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndara Pragota ya ajeng napa nyekel kowe? Wah, cekak aos, Truk. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat no candak mergane patimu. Kene mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu, Truk. Senyum to. Moh. Senyum untumu ki lho dicabut ki lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi apa, Gong? Ora, malah apik kaya kanggo mung iso ngono kuwi. Mbok nek kelep Mbok men malah ra wareg selawase. mati dari aku pangga tak ayoni Ndara Pragota. Aduh, sampai tae. Bonyare, bonyar kowe. Sampio dening kowe. Oleh mentuk palu gedene semono kae. Nyilek anu perbaikan jalan nih. Ngendi? Ngisor kono nyampil, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cuthuke ndase Pragota modar kalau. Gedabikan kejet-kejet. Nek nganti mati karemu lho, Gong. Iso mati kok? Ya iso. Pragota iki iso mati to? Iso iki menungso ya. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki, Truk. Wah, gagar otak. Tenan kengko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat. Terus pingsan, terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Truk? Mbok ora meden-medeni to. Wong lan uthuk meng lirik. Lirih apa? Wong saka kene krungu mak klothak ngono kok. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki sing karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati mbok men. Kae ora bakal tak pikir modar ya wis. Petro! Ponokan Bagong ora minggat saka negara Amarta Glandang negara dadi mati kuwi. Wes. Manus kare jajalan sepertane boleh pisan.
untung cekat-ceket ta. Sinuwun mandura tak rungokke lah kok duka yae sini Petro kanong bolong rami gacu kono koron ngawarta glandang nenggala. Brubut melayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong iki nek mlayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lemu mlayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petruk nyol tampan ana nenggala. Terus modar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso mlayu kok. Ya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat mlayu aku arep mlayu wis ketinggalan adoh. Ana ojek tetek tak cengklaki. Oh. Wah, mlayu kok. Wis sing ngojek iki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa? Baladewane ngelip bedhiagang ora to aku merem karo ngekep tukang ojek. Helme kanggo. Oh. Oh, to tak walik helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya. Slamet yo, slamet. Yo bali Gong. Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Terus ngapa iki? Ngiso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Wis malah tentrem ning swarga, Tru. Ora usah ngliwet. Ora usah godhog wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari. Kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki bangetan ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sakarepku kok ya. Wis modar wae ora apa-apa. Lho, dengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis ora usah wedi, kowe tak sangoni gaman, maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya, Gong. Oh iya, santai wae. Wis dadi Taman Makam, wis dipendhem ning Taman Makam Pahlawan, matimu petuk widodari ning elek-elek ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga golekno gaman. Golekno gaman. Arep apa? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel mati kok wedi. Apa? Oh, HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Dik. Yo, majune terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nang ndi nang golok ya ganti. Aku memang kurang manut piye ta, Tru? Ya, sewake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan nyewu. Aku mati. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sak tinggi-tinggi kok nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas. Kowe iki piye ta terus ora ketekan SMA kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kena udu. Pokoke ngono universitas. Ora, maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju ngono? Ya.
taman iki ya kok taman yo gladi cengele para dewa. Tugel-tugel gulunge caca-caca ya. Mutilasi ya. Ayo, Amus Ramrata, Jawrata. Imbang yen padha-padha ya iki grajiku taman legane. Wah! Wah, parusmane jajaran iblis lan menungso lan tataran. Wah, lah dalah. Iki Petro nggawa graji iki oh iki. Ae susah entuke pokoke. Mungsuhe nenggala kok iki pamunaing satu seti. Tamake Gunung Jugruk Segarasa. Iki tau tate kramas getih Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Walah setan apa? Mati dereng aku, mati dereng. Cepet kamu mati. Ayo, kamu. Yai, kula nyuwun pangapunten sewu-sewu rapatanipun ingkang raka tadah wadana. Ngantos kula mboten saged amam bengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan mboten saged dipun silaki dados sing panca bakah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Mandura mboten saged angampah mubal babaling karepson wekasan ngeliga Kyai Nenggala. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhan kuntal kaprapal. Samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lampan ingkang dumados ngelingi bilih Petruk menika Panakawan Padurka piyambak. Nggih, Yai. Sajaipun Petruk ngewi-ewi dhateng Raka Mandura. Kasengaja ndudul kamurkanipun ing Raka Mandura wekasan kula mboten saged ngampah mubal babaring karepson Petruk ing Kyai Nenggala. Nanging sasampunipun menika wonten raos getun salebeting manah kula. Nanging kados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu menawi bab menika gampil. Namung kuwatosing manah kula menawi ngantos sakmangke Kakang Semar ngertos lampan menika tumuli Kakang Semar mboten narimakaken sinten ingkang badhe saged amambengi kamurkanipun Kakang Nayantaka. Mila ingkang saking menika Koko Prabu Ndarawati gandeng paduka ingkang sagah ngendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Parandene gagar wigar tanantu karya kula nyuwun pangapunten paduka Kanjeng Koko Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Yai, kula wonten paring adhawuh. Bab tanggel jawab kula mboten badhe selah. Namung wonten sukul lan ing penggalih paduka Yai Prabu kedah paring pustaka jamus nyang jimat lima sada. Mesaken dhateng kawula kula ingkang nandhang pagebluk keparang maringaken pustaka jamus lima sada tumunten kula badhe maluyakaken negaring Ndarawati. Mangke menawi Ndarawati sampun ketingal padhang. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka jamus lima sada wonten negaring Amarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petruk. Saestu Koko Prabu, Yai kula mboten badhe wantun atur lamisan paduka Yai Prabu Ngamarta. Menawi kula mekaten dinten sakmangke monggo pustaka jamus lima sada kula aturi nampi. Nanging menawi nangke negari Ndarawati sampun ketingal padhang kula suwun pustaka kakunduraken wonten negari Ngamarta. Lan paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng mangupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Oh inggih ngestaken dawuh. Koko Prabu Mandura, nggih. Sawetawis Koko Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta. Gusti, aku tinggal ing Ngamarta iku arepe piye? Monggo Prabu takon ing negara Ngamarta ku mung minangka dadi saksi tama atur ing Kyai Kresna inggih kunjuk Kyai Prabu Samiaji. Koko Prabu leres ngendikanipun Koko Prabu Mandura, kula nuwun mapunten kula badhe mujatrosanipun Koko Prabu Mandura. Mangke menawi negari Ndarawati sampun padhang kula ngunduraken pustaka jamus lima sada sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngono Kresna. Inggih. Yo. Yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut. Mila klaturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta, Yayaji wonten dawuh. Pusaka kula aturi maringaken. Lan sakmangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Koko Prabu monggo kula aturi nampi. Namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati.
Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene iki para Pandhawa kalah ngumpuk ana ing bangsal pengrawit. Monggo pendak-pendak pun Kakang Suwana ning Praja Ngamarta tansah sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalihipun Kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darma Kusuma sajake ewa nyawang pun Kakang. Werkudara gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing Kisma. Kok ora Bu? Nggih. Wonten menapa menika? Gusik. Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Lagi wayahe Prabu Ndarawati mungkul saka negara Ngamarta. Nalika semono kowe sowan nang Praja Ngamarta nganti kalawan pun Kakang. Pun Kakang tok dadekke saksi tama bakal atur Risyadi kunjuk Yai Samyaji. Ngandhake enten negara Ndarawati ketaman pegebluk. Mula pun Kakang mbok kanthi dadi seksi nggone Siadi bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Soto. Barang Siadi nampa pustaka Jamus Lima Soto pun Kakang ndok tinggal ning kene. Alasanmu engko nek wis negara Ndarawati katingal tentrem, aku tok pethuk saka negara Ngamarta. Lah kok saiki kowe bali mrene iki arep piye? Ya aja gawe bingung atiku lho Kresna. Setyaki wonten timbalan. Wis kecandak saiki. Barengipun iki mesti ana Surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak uruse dhewe ora sampe melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus kok Prabu. Yayaji. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Yai Samyaji kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Kok Prabu? Nggih. Mangke kula ingkang badhe narbuka lampahan menika. Tegese piye? Kula aturi lenggah prayogi. Arjuna kula wonten maring adhawu. Perangan ingkang padha lenggah ning kene iki ora ana sing tak percaya kejaba mung Siadi. Merga jagat iku wis dadi paseksen, Wisnu kuwi bibelah dadi loro. Ingkang separo mapan angganing Nata Ndarawati, ing separo mapan angganing adiku Madukara. Mula upama pun Kakang kuwi kembang Siadi sarine, pun Kakang kuwi geni Siadi urupe. Dadi ora iso dipisahake. Janaka wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati, nggunakno netra batinmu ingkang cetha Yayi. Sawangan pun Kakang. Pun Kakang ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada, apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan. Mboten kinten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kedatengan Drujana ingkang membuh paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nidra pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Wonten satunggiling Drujana ingkang saged marojol saka sela-selaning garu nindakaken telik Mangindrajala Koko Prabu. Werkudara, nggih, krungu to? Ya. Koko Prabu mireng? Ya, ngerti. Lah iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun menapa Koko Prabu badhe tida-tida lan aturipun ngadang kula panengah. Ya ora. Ning ra terus nek rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene? Werkudara kowe aja meneng wae Werkudara. Kresna kakangku. Wit biyen mula Werkudara ki nggone wong wutuh apa anane. Nadyan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe. Ilange pustaka Jamus Lima Sada diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa. Ana wong arep metu kok digondheni Kresna, wonten maring adhawu. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloho ning ucape sarwa bener. Mula aku ya ngertine sing nggawa Ratu Ndarawati wujude Kresna. Yen nganti sira Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka Jamus Lima Sada, kowe padha karo memirang karo pasuryaning pun Kakang. Memirang karo kadangmu tuwa Mandura, Prabu Baladewa, mbok gawe isin negara Ngamarta. Ora iso nemokke aja ngaku dulurku nom, Pak.
Prabu. Kados pundi lampahan menika wis-wis rasa dadak digetuni. Saking lelakon kuwi adile mung dilakoni, inggih. Penandang kuwi adile mung disandang, mbok menawa wis dadi lakoning Nata Ndrawati lan iki wis dadi sandang aku. Tak nggone Janaka ora usah kuwatir. Inggih, nanging pustaka Jamus Klima Sada ical, ilang kuwi ora iso digoleki to. Waton sinartan pambudidaya, menungsa diwenehi akal, pikiran kuwi dienggo budidaya. Inggih, ora kok menggo wangun-wangun, inggih. Semono uga Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi Barong Paduka. Semar kuwi samar, kae ora iso digagapi nganggo. Ya kuwi nalar sing ganep. Kakang Semar kae panjalmaning dewa. Kae weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk merga Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe meneh mesti dadi udan. Mula Kakang Semar budidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Samengko mendung wis dadi udan, malah wis banjir ana negara Ngamarta. Barong Paduka, ayo budhane Karaka Dempel. Wonten menapa nyuwun dawuh Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Koko Prabu ngestaken dawuh karo pun Kakang bareng semonggo kula dherekaken Koko Prabu.